Y arriba entre el... Caro me sea vuelo. Ora o mo verso la to. ¿Y qué tal ahí, Dimas? Ora kan tubungnya ora mangkat jar gelem, arep bubung gelem. Apa nih? Iki padha ngene iki sing seketan ini. Iya, ini sur. Lagi teko, Bu. Lagi teko kok apa? Nitip wae aku lah. Keplak sing rae kapo sri ya. Nitip yo. Nitip kok, nitip apa? Kan rumah kan sana lampu, Mas. Setelah rasa lah anu. Ayo, anu. Rona iki jurang ranan iki, anu. Majerim merantau nang Taiwan, sendali cepet cepet. Ku harus aku mencintai. Kelak banyak globe. Gimana sanae ditok niki? Mas. Sekuter. Mas. Sekuter. Iya. Waduh wis. Sayang anak, tas tas. Pokemon ya enak ya. Enak loh mas Pokemon. Lo enggak ya enak. Iya. Lo kiti. Lo kiti Pokemon barang. Pikachu. Mungkin ini kini nganu yuan. Kalian pa. Enggak sing per kaya kan. Sing per ini jeleng jeleng jeleng. Apa enak dong ini kita nih. Ini ke 45 aja nih, kena gue mudek loh. Kena lagi gue mudek. Oke mas, gue gak dapet. Saya enak. Kurang. Sehingga gue enak. Baik, apa nih yang wajahnya itu? Kayak sekerap mukanya juga ya? Iya. Apa nih tuh? Material biasanya sekerap mukanya. Ya sekerap di pabrik enak loh. Enak. Iya. Ya tapi kan di bekas kanu kaya ngono mau sar tinggal ngekerti maeman gitu jani sana. Kan delin gitu. Nerone, rene aku rene. Martabat telur toh? Martabat telur toh? Tapi martabat telur kan Mas yo. Nek ora dingenek, ora diteplek ne. Anu, dhek modele bengkak modele. Iya, kurang tipis. Bengkak modele, Mas. Nek ora diteplek-teplek ne, Mas. Piro mas? 550. Murah
online. Nek online piro nek online? Bagusnya tuku piro, Mas? Ora wae tuku online lah. Nek online lho. Kok yang ini 200 ya? Ya topi Mas Randi. Sabun cuci 10 kilo Mas. Besar apa Joli. Ini sama pitu. Iya murah itu. Oh pitu. Ini sama pitu. Iya gitu. Iya loh. Wis lah kok iki lah. Loh delok ya abot iki aku nggowo ning ngene iki. Tae kono anu. Molto molto. Molto aku ndem tuku molto Indonesia aku. Seger ambune kan. Brong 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 brong. Molto ku kae ambune seger ngono kae. Oh jaman main. Iki ceritane abot nggowo ngene iki. Kuwi berapa iki kok? Loh mau? Ayam. Loh, ayam berarti kayak kita mesti nano. Hah? Yudun. Ya sudah ayo dong, udun sih yo. Yo, belanja yo. Oke, bijin. Golek jajan, golek iwak. Yo. Kupu. Kok ayam kok? Kok ayam? Kok 12 ya kupu? Orang mun gak 300 ya. Berapa? 300. 140 nggih. 300. Iki bedane opo to jane kene karo kene iki? Wis iki nggo Joko. Pak Joko. Kabel barang. Pupung barang. Puh. Oke, temen. Hubungnya tuh enggak sih. Kamu beli ayam ora ya? Enak tak ya ayam? Sayuran gue, sayurannya wis tak. Nah.
Jempolnya. Jempol. Barang jempolnya. Turun dulu. Turun dulu. Turun Rola itu sora es, sora es. Jempolnya lah. Ayam berpira bu. Bu, langsung bu. Ayam berpira. Siji, iya. Siji. Wes ayo ora oleh. Babi. Babi Taiwan. Babi iki, Mas. Babi iki. Sapi. Oh, yo sapi Taiwan. Oh, ini sapi Taiwan. Wis sampe 700, Om. Hanya seneng ini ya. Selalu aku mencintaimu.